Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa an Abi Yahya Usaid ibn Hudayr radhiyallahu anhu anna rajulan minal ansari qala ya Rasulullahi ala tasta'miluni kama sta'malta fulanan wa fulanan faqala innakum satalqawna ba'di atharatan fasbiru hatta talqawni alal hawdi muttafaqun alaih. Wa an Abi Yahya lan saking Sayyidina Abi Yahya lan saking Sayyidina Abi Yahya Usaid bin Hudairin nggih. Nyatane Usaid bin Hudair nggih. Beliau adalah teng tarikh kemarin nggih. Rencange Sayyidina Sa'ad bin Mu'ad nggih. Beliau juga termasuk orang yang hadir dalam Bai'atul Aqabah yang kedua nggih. Juga beliau masuk Islam di lewat sinten Mus'ab nggih, utusane Kanjeng Nabi yang diutus sebagai perwakilan Kanjeng Nabi ke tanah Madinah nggih. Pun. Anna rajulan nggih. Niki hadis dari Usaid bin Hudair nggih. Radhiyallahu anhu anna rajulan sak temene wong lanang siji. Sak temene wong lanang siji minal ansori saking golongan al-ansor, artinya sahabat ansor. Beliau menceritakan bahwasanya ada satu orang dari sahabat ansor nggih niku tanglet nang Kanjeng Nabi nggih, tanya ke Kanjeng Nabi. Iku qala dawuh sapa rajulan nggih. Iku qala dawuh sapa rajulan ya Rasulullah duh Gusti Rasul. Ya Rasulullah duh Gusti Rasul, ala tasta'miluni. Ala tasta'miluni apa to mboten dadekaken amil jenengan ing ingsun. Kayak kemarin sing sempat kula terangkan sedikit nggih. Beliau niki merasa heran dan merasa ingin nggih dijadikan amil karo Kanjeng Nabi. Amil napa ya? Terus niki orang yang berkepentingan ya. Orang yang memiliki derajat, artinya ataupun yo saiki lek ana acara panitia ngoten niku. Nah, nggih. Karena kebanyakan Kanjeng Nabi menjadikan amil, artinya pembantu-pembantu Kanjeng Nabi. Asisten Kanjeng Nabi niku dari sahabat Muhajirin nggih. Sahabat sing dari kota Mekah. Sedangkan dari Ansor sedikit. Makanya beliau niki mengajukan diri nggih. Pengen diikut sertakan menjadi panitia lah ngoten niku. Paham nggih? Ataupun amil. Kama sta'malta kaya oleh ndadekaken amil jenengan fulanan ing fulan wa fulanan lan ing fulan. Ya Rasulullah, napa jenengan kok mboten ndadekaken kula amil seperti jenengan mengangkat orang-orang lain. Fulan jenengan angkat dadi ngeten iki, fulan dadi ngeten iki. Ada rasa ghirah nggih. Cemburu, tapi cemburu bukan kok nggih. Cemburu yang buruk bukan. Saya juga ingin bantu jenengan ya Rasulullah. Mana ngoten niku, paham nggih. Bukan cemburu kok aku gak didekne panitia sing kono dadekne, mboten ngoten niku. Paham nggih. Ada cemburu nggih. Dia enggak rela kalau dirinya diam nggih, diam diri tanpa menolong Kanjeng Nabi. Pun. Nah, jadi enggak ada kontribusi untuk nggih ngoten niku. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah. Akhirnya Nabi dawuh nggih, dijawab mbek Kanjeng Nabi. Napa jawabane? Innakum sak temene sira kabeh iku satalqauna. Iku satalqauna bakal nemoni sira ing iku satalqauna bakal padha nemoni sira ngoten nggih. Bakal padha nemoni sira ba'di ing dalem sakwise ingsun. Artinya setelah kula meninggal, setelah zaman saya, jenengan-jenengan bakal nemoni zaman bakal nemoni
suatu zaman nggih, mangsa nggih, asaratan ing nggih. Kayak kemarin mana nggih, al infiradu bi syai'i amman lahu fi haq nggih. Asaratan ing wong kang menangi dhewe, ngoten nggih. Di mana dua nggih. Asaratan ing wong kang menangi dhewe utawa nggih rebutan dunya. Nggih. Rebutan dunya. Samian bakale engko lek urip sakwise iku akan menemukan di mana orang-orang di zaman samian itu mereka saling atharoh nggih. Nggih. Egois dalam apa hajatnya, paham nggih. Lek ana butuhe moro, lek gak ya gak, paham. Kemudian rakus ketika mengambil sesuatu padahal orang lain juga ada bagian dari mereka, tapi dia itu dipek dhewe kabeh. Paham nggih? Atharotan dia itu napa? Kemaruk dalam hal duniawi niku cuman atharotan nggih. Kayak saiki nggih. Banyak orang-orang yang mencuri nggih. Bagiane wong liya. Pemimpin mengambil hartanya rakyat, misalkan ngoten niku atharotan. Maknane ngoten niku. Paham nggih? Pun. Lek ngoten niku fasbiru mongko sabar sapa sira kabeh. Sampeyan gak usah apa sok-sokan melok jadi pemimpin, gak usah wis gak usah. Bareng aku wae nggih. Makane fasbiru mongko sabar sapa sira kabeh hatta talqauni. Kalau samian mangke menangi apa jenenge? Menemui orang-orang yang kayak gitu maka sabarlah nggih. Sabar nggih. Ngalah sabar nggih. Pun ngalah dalam urusan duniawi, bukan ngalah masalah ukhrawi. Kalau masalah ibadah prinsip enggak boleh sampai napa ada kaul ulama fikih mengatakan kalau ada samian jamaah nggih. Kemudian softnya banyak. Nengarepe samian ono soft sing bolong nggih. Samian kok udur-uduran nggih, ngalah-ngalahan, ngalahi awake dhewe niku dikatakan makruh. Kenapa? Al-atharoh apa fil ibadah. Nggih, utawa fil qurbat niku makruh. Kita ngalah dalam urusan ibadah makruh gak oleh. Lek masalah ibadah kudu kemaruk, wis prinsip nggih. Gak oleh apa? Samian ae sampean gak oleh, paham nggih? Lek masalah dunia maka kita diharuskan kayak gitu, jangan sampai atharo, jangan sampai kemaruk. Tapi kalau masalah napa ibadah nggak bisa nggih. Harus kita menangi dhewe. Ngoten. Makane fasbiru hatta talqauni hingga nemoni sapa sira kabeh ing ingsun. Kalau sampeyan nggih menyaksikan orang-orang yang kayak gitu, hidup di zaman orang-orang yang kok ngoten niku atharoh jare Kanjeng Nabi nggih. Wong sing karepe dhewe, wong sing seneng njukuk bagiane wong liya, orang yang rakus dalam duniawi maka sabar. Sampai kapan? Hatta talqauni hingga nemoni sira ing ingsun alal haudi ing atase telaga. Alal haudi ing atase telaga. Sampai mben samian tak enteni nang telaga Al Kautsar. Paham nih? Karena apa jenenge termasuk napa rute sebelum orang mukmin itu masuk surga, mereka akan mampir nang Telaga Al Kautsar. Nggih. Telaga Al Kautsar niku nggih barang siapa nggih man syaraba minhu nggih syurbatan lam yadma ba'dahu abada. Barang yang siapa yang telah meminum seteguk air Telaga Kautsar lam yadma ba'dahu abada. Nggih. Tidak akan haus setelah itu selamanya. Nggih. Jadi Nabi ngenteni mriku nggih. Sampai ada juga riwayat Kanjeng Nabi bakal dulangi umat-umate satu per satu. Betapa indahnya Telaga Al-Kautsar. Inna a'tainaka Al-Kautsar. Makane kula lek napa ketika teng tarim niku ketika ada ayat yang ngedomirnya balik teng Kanjeng Nabi. Paham nggih? Mereka maca selawat. Contohnya ngeten iki nggih. Kula maca ayat nggih inna a'tainakal kautsar. Paham nggih? Wong sing krungu termasuk guru-guru kula maca Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa? Inna a'tainaka. Manae kan inna sak temene ingsun iku a'tainaka. Wis maringi sapa ingsun ing sira Muhammad. Jadi kafe niku balik teng Nabi Muhammad. Jadi domir pun mereka tetap maca selawat. Padha karo mereka ketika mendengar nama Muhammad. Makane wong tarikh biasa ngoten niku sing paham maknane nggih. Inna a'tainakal kautsar. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Ngoten niku. Pun. Muttafaqun alaihi utawi hadal hadis iku muttafaq alaih. Paham nggih. Ngoten. Makane
itu sudah napa nggih? Sudah disebutkan nggih oleh Kanjeng Nabi kalau akhir zaman bakal akeh wong sing atharoh nggih. Orang yang rakus, yang serakah dalam duniawi nggih. Sing suka gemar mengambil haknya orang lain. Apalagi itu dilakukan oleh pemimpin. Makanya mriki kan ala tastakmiluni nggih. Ya Rasulullah, kenapa jenengan mboten dadekaken kula saiki niku pejabat. Artinya pejabat dalam susunan agama Islam nggih. Orang terpenting, nggih. Gak usah nggih. Sampean gak usah dadi ngunukan. Wis mbek aku wae, bareng aku wae. Kenapa? Karena sampean ben lek urip sakwiseku nggih, innakum satalqauna ba'di atharah. Bakal nemoni wong sing atharah, nggih. Orang-orang yang ngoten niku, yang rakus dalam duniawi, yang seneng njukuk bagian orang lain, dipek dhewe, karepe dhewe, menangi dhewe, ngoten niku. Makane fasbiru, lek sampean menangi orang kayak gitu, maka fasbiru hatta talqauni alal haud. Maka sabarlah sampai samian semua bertemu dengan saya di Telaga Al-Kautsar. Paham nggih? Pun. Wa Usaidun utawi nggih kalimat Usaid nggih. Jenengi sahabat Usaid niku iku bidomil hamzati kelawan den domah huruf hamzah. Usaidun nggih. Usaidun. Duduk asidun, duduk Usaidun nggih. Wa Hudairun lan kalimat Hudairun iku bihain kelawan hak. Sik nggih. Wa Hudairun lan utawi kalimat Hudair ngoten nggih. Khabare mangke nggih. Bihain kelawan hak muhmalatin kang den kosongaken saking titik nggih. Ana muhmalah ana nggih sitoke maneh nggih. Lek muhmalah niku hak yang enggak ada titiknya. Lek ana titike kok ngoten nggih. Kenapa kok ana muhmalah barang? Jenenge hak ya gak enek titike. Nah, kalau napa kita menilik sejarah huruf hijaiyah, zaman dhisik niku hak karo kok padha tulisane. Paham nggih? Tak, sa, ba niku padha. Mek kayak huruf lambe kan. Set. Gak ngerti kita ono titik ono titik loro dhuwur atau titik telu gak ada. Nah, ngene mriki ditengeri hak sing muhmalah, hak sing ono sing gak enek titike. Lek sing ono titike iku kok. Paham nggih? Pun. Iku madmu matin den domah apa hak nggih Hudairun nggih. Wadodin lan dot mu'jamatin kang den titik apa dot nggih. Jenenge dot ya dititik karena sing gak dititik niku shot. Paham nggih? Maftuhatin kang den fathah apa dot Hudairun. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku a'lamu nggih. Luwih pirsa sapa Allah. Pun. Kemudian wa an Abi Ibrahim nggih. Wa an Abi Ibrahim lan saking Sayyidina Abi Ibrahim. Abdullah bin Abi Aufa, nyatane Sayyidina Abdullah bin Abi Aufa. Niku nama asline nggih. Radhiyallahu anhuma nggih. Berarti Abdullah dan Abi Aufa sama-sama sahabat nggih, karena mriki doanya radhiyallahu anhuma. Nggih. Pun. Radhiya mugi paring ridho sapa Allahu Gusti Allah anhuma saking Abdullah lan Abi Aufa. Ngoten ndak dimaknai nggih. Beliau meriwayatkan hadis anna Rasulullah sak temene Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam fi ba'di ayyamihi ing dalam sebagiane pira-pira dinane Rasulullah. Ing dalam sebagian pira-pira dinane Rasulullah allati lakia kang tetemu sapa Rasulullah fiha ing dalam ba'di ayyami kang tetemu sapa Rasulullah fiha ing dalam ba'di ayyami al-aduwa ing musuh.
al adu wa ing musuh iku intadhara ngenteni sapa Rasulullah. Iku intadhara ngenteni sapa Rasulullah hatta idza malat. Hatta idza malat hingga ari kalane dadi lengsir. Dadi lengsir ngoten nggih. Sampun apa asyamsu srengenge. Apa asyamsu srengenge Qoma mongko jumeneng sapa Rasulullah fihim ing dalem kaum ngoten nggih. Kula goleki rujuke fihim niki teng pundi teng kaum nggih. Pun. Qoma mongko jumeneng sapa Rasulullah fihim ing dalem kaum. Artinya nggih Sayyidina Abi Ibrahim atau Abdullah bin Abi Aufa mengatakan nggih di suatu hari nggih yang mana Kanjeng Nabi niku dihadapkan dengan musuh. Paham nggih? Artinya dalam suatu hari peperangan maknane ngoten nggih. Intadhara hatta idza malat asyamsu qama fihim. Nabi menunggu sampai napa? Matahari mulai condong ke arah barat. Artinya sudah mulai masuk waktu zuhur ya. Ketika masuk waktu zuhur nggih baru qama fihim, Nabi berdiri kemudian menghadap ke para sahabat nggih, ke umat ngoten niku. Nggih, dalam kaum nggih. Samantune berdiri faqala mongko dawuh sapa Rasulullah. Niki inti hadisnya niki nggih. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah, ya ayuhan nas. Ya ayuhan nasu he para menungso. Ya ayuhan nasu he para menungso la tatamannau. La tatamannau ojo ngarap-ngarap sapa sira kabeh liko al aduwi ing ketemu musuh. Wahai manusia, sampean ojo ngarap-ngarap ketemu musuh. Paham nggih? Endi musuh ya? Ini tak enteni mbak aku. Jangan. Ya wis paham nggih. Gak usah sok-sokan ngenteni musuh. Paham nggih? Yang penting apa? Was'alu lan nyuwuna sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Was'alu lan nyuwuna sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Al-afiyata ing kewarasan nggih. Al-afiyata ing kewarasan. Wonten napa suatu muhadharah nggih. Afiyah. Muhadharah niku teng ngaji rohah niku ngaji sore ngeten iki manten asar. Kalau enggak salah Habib Umar niku criyos nggih. Niku pun masyhur cerita niki. Criyos. Beliau punya guru namanya Habib Ibrahim bin Agil. Paham nggih. Beliau cerita ketika satu gurunya iku sakit nggih. Sakit sing sakit yang alladzi la yurja bur'uhu. Sakit yang sudah sakit-sakit sedo wis sepuh. Paham nggih? Pun. Akhirnya beliau mengatakan ngeten iki nggih, sing beliau sing sakit niki. Allahumma inni as'aluka tamamal afiyah. Ya Allah, kula nyuwun jenengan tamamal afiyah, sempurna dalam kesehatan. Nggih. Tapi setelah donga niku tambah sakit. Akhirnya santri tanglet, paham nggih. Ya Syekh nggih. Habib jenengan donga nyuwun tamamal afiyah, tapi kok tambah sakit. Paham nggih. Sempurna dalam kesehatan. Akhirnya beliau dijawab piye jawabane nggih. Al-afiyah hakikiyah, paham nggih. Kesehatan yang sempurna adalah al-afiyah al-qalbu, artinya sehat dalam hatinya. Paham nggih. Gak apa-apa awake iku rusak gak, yang penting hatinya niku selamat. Hati selamat iku piye? Maknae nggih, kita hidup nggih lam ya'tarid Allahi syai'un. Enggak pernah napa? Apa jenenge? Ya'tarid artinya protes kepada Allah nggih dengan takdir Allah yang sudah dipastikan kepada kita. Wis terima nggih. Ridho dengan takdir Gusti Allah, enggak punya suudzon dengan Gusti Allah nggih. Ridho karo takdir Gusti Allah, paham nggih. Kemudian tawakal teng Gusti Allah. Kemudian punya hubungan yang istimewa dengan Gusti Allah, jenenge tamamal afiyah nggih. Makane al afiyah niku wonten
macam 3. Yang paling sempurna adalah afiatul qulub. Paham nggih? Sehat, atine sehat. Ngoten. Makanya teng kitab Ihya, teng mukadimah kitab Ihya niku dikatakan apa? Dikatakan ngeten. Paham nggih? Imam Ghazali dawuh ngeten iki, paham. Imam Ghazali dawuh ajib tuh, saya tuh heran. Banyak orang yang sakit, nggih, badannya sakit. Paham Mbak nggih? Badannya sakit tapi mereka langsung sibuk nang dokter. Nggih. Langsung teng dokter. Tapi ketika hatinya sakit, mereka nggih gak bergegas-gegas langsung nambani hatinya. Padahal nggih, kalau mereka tahu nggih, sakitnya hati itu lebih bahaya daripada sakitnya badan. Ngoten nggih. Pun. Ku jenenge tamamal afiyah. Makane bener jare Imam Ghazali nggih, annal jisma annal jasada iku napa? Markab nggih. Kula nate nang sampeyan nggih. Bahwasanya badan itu hanyalah tunggangan. Paham nggih? Wong sing numpak niku roh, paham nggih? Jadi wong urip itu padha karo wong sing numpak kendaraan. Kendaraan itu adalah badan kita, nggih. Kemudian apa wong sing numpak kendaraan itu roh kita. Paham nggih? Nah, orang sekarang lebih sibuk merawat kendaraannya. Orang sekarang lebih sibuk merawat jasadnya daripada merawat roh ataupun hakika orang yang menaiki kendaraan niku. Paham nggih? Awake dipoles, atine gak tau dipoles nggih. Awake didandani tapi atinya gak tau didandani. Paham nggih? Ngoten. Makane biasane lek tentare nggih. Para masayih niku sering nggih. Nek nang santri takon ngeten iki. Kaifa haluka bis shalah? Kaifa haluka bil adzkar? Kaifa haluka bil adzkar? Kaifa haluka bi qiyamil lail nggih. Mana ini? Wahai santri, nggih. Apa kabar nggih? Gimana hubungan sampeyan karo salat? Gimana hubungan sampeyan karo wiritan? Piye hubungan sampeyan karo qiyamul lail? Apik apa gak? Gimana hubungan sampean karo Gusti Allah, apik apa enggak? Lah, iku jenenge tamamal afiyah. Nah, kita yang mendengar itu langsung matek ngoten nih, waduh. Mboten tahu wiritan ya paham nggih. Ya repot nggih. Ngoten. Jarang tanglet gimana nggih? Wis apal iki, wis apal. Jarang paham nggih. Takone ngoten niku nggih. Jadi tanglete niku simpel tapi langsung menjurus teng mriku nggih. Kaifa haluka bis shalah? Kaifa haluka bis sujud nggih. Gimana nggih hubungan jenengan mbek sujud iku piye? Paham nggih? Soal yang sangat dalam. Pun. Mane was'alullaha al-afiyah nggih. Pun jangan sekali-kali mengharapkan datangnya musuh. Paham nggih? Tapi mintalah nggih al-afiyah kepada Gusti Allah. Pun. Cuman nggih fa idza laqitumuhum mongko ari kalane ketemu sapa sira ing al-adu. Cuman sampean kalau ditakdirkan ketemu musuh, maka fasbiru, mongko sabaro sapa sira kabeh. Musuh iki gimana? Musuh temriki maknane no? Musuh itu bisa dimaknai orang kafir bisa dikatakan musuh, orang kafir harbi, nggih. Ataupun orang-orang yang zalim kepada kita, nggih, mengganggu ibadah kita. Ataupun musibah-musibah itu ngoten nggih, bisa dikatakan musuh. Kita nggak usah sok-sokan nantang musibah endi, nggih. Jare lek aku maksiat Gusti Allah ape ngadab aku endi. Jangan kok ngoten niku, gak usah sok-sokan. Paham nggih? Ngoten niku. Aku tetap sugih nggih, walaupun napa Gusti Allah itu paham nggih mengancam orang sombong, saya tetap akan sombong karena saya tetap sugih. Ngoten niku termasuk wong sing datamannau liqa'al adu nggih. Orang-orang yang menantang nggih datangnya musuh. Mane ngoten. Gak usah sok-sokan ngoten niku nggih. Fokus kita was'alullaha al-afiyah. Teng akhir zaman mintalah tamamal afiyah, yaitu kesehatan hati dan badan. Cuman kalau sudah ditakdirkan ketemu musuh maka fasbiru, sabar. Pun wa'lamu wa'lamu lan ngerti ya sapa sira kabeh annal jannata sak temene surga iku tahta dilali suyufi. Iku tahta dilali suyufi ing dalem ngisore bayangane pira-pira pedang. Nah, niku isyarah nggih. Wahai para sahabat, ketahuilah nggih. Surga
itu terletak di bawah bayangan-bayangan pedang kalian semuanya. Paham nggih? Artinya lek jenengan purung jihad, mau jihad fisabilillah, maka surga akan menanti jenengan. Ngoten nggih. Iku istilahnya ngoten. Maknanya ngoten niku nggih. Di istilah dari wa'lamu annal jannata tahta dhilali suyuf, itu ketahuilah bahasanya surga niku terletak di bawah naungan pedang-pedangi samian. Itu artinya ngoten. Kalau jenengan mau rela jihad, maka surga akan menanti. Paham nggih? Lek teng tafsir hadisnya memang jihad, tapi jihad sesuai dengan zaman. Paham nggih? Kalau zaman dahulu mbek suyuf, mbek pedang. Kalau zaman saiki karo ilmu, karo kitab awake dhewe ngeten iki. Paham nggih? Kita termasuk jihad. Makanya ya, kena dimanai surga itu di bawah bayangan-bayangan kitab awake. Ngoten nggih. Nah, ngoten. Makanya bener nggih, orang yang lagi meninggal dalam thalibul ilmi niku apa? Syahid nggih, jelas syahid nggih. Sudah sepakat nih ulama dikatakan syahid. Nah, nggih. Pun. Kenapa? Karena mereka lagi meninggal dalam berjuang padha nggih, jihad mbek pedang. Karo jihad karo ilmu niku padha napa tujuane? Padha-padha nguripne agamane Gusti Allah. Paham nggih? Saiki awake dhewe ngurip agamane Gusti Allah dengan memahami ilmu Gusti Allah dan menyampaikan kepada orang lain. Lek zaman dahulu mbek perang, karena mereka melawan dengan fisik, maka harus perang. Ngoten niku. Paham nggih? Makane apa jenenge lek dididikane guru kula niku napa? Seorang santri dididik untuk menjadi junut Rasulullah nggih. Junut maknanya niku prajurit Rasulullah. Artinya yang meneruskan napa langkah Gusti Rasul. Paham nggih? Makane boleh kita menjadi profesi yang lain, artinya menjadi dokter, menjadi napa namine polisi, atau menjadi nggih pembisnis atau napa, tapi minimal harus ada kontribusi kita terhadap nggih agamane Gusti Allah. Artinya kita sama-sama meneruskan napa perjuangan Rasulullah. Gak apa-apa nggih, tak berani gak apa-apa kita mau jadi pembisnis, gak apa-apa. Jadilah pembisnis yang napa meneruskan agamane Kanjeng Nabi. Ngoten nggih. Jadilah dokter yang meneruskan dakwahe Kanjeng Nabi. Maknanya ngoten niku. Paham nggih? Pun. Harus minimal kita enggak peduli kita anake sapa nggih. Anake kiai, anake Pak Tani, anake pejabat, gak peduli nggih. Tapi tugas kita harus memiliki kontribusi dalam dakwahe Kanjeng Nabi. Maknanya ngoten niku. Pun. Sampai wonten dawe Sayyidina Ali nggih Al-Habsyi nggih, pengarang Simtud Duror. Beliau dawuh napa? Aqrabu syai', artinya paling dekatnya orang untuk ilmu laduni itu adalah dengan dakwah. Paham nggih? Dakwah dengan akhlak, dakwah dengan ngajar, dakwah dengan ngejaki kanca-kancane nang agama Gusti Allah. Paham nggih? Orang yang sibuk dengan dakwah maka paham nggih, dia akan napa? Paling cepat, paling besar kemungkinan dapat ilmu laduni. Paham nggih, pun. Tsumma qala nggih. Setelah Nabi dawuh wa'lamu annal jannata tahta dhilali suyuf nggih. Tsumma qala mongko nuli dawuh nggih. Sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma duh Gusti Allah. Allahumma duh Gusti Allah nggih. Munzilal kitabi nggih. Nyatane zat kang nurunaken kitab. Zat yang nggih menurunkan wahyu berupa Alkitab Al-Qur'an. Wa mujriyas sahabi, tur zat kang nglakuaken ing awan. Wahai zat yang nggih menggiring-giring awan. Wa hazimal ahzabi, tur zat kang ngalahaken pira-pira musuh. Ngoten nggih. Tur zat kang ngalahaken pira-pira musuh. Beliau adalah zat, Allah adalah zat yang ketika terjadi peperangan antara muslim dan kafir, sejatinya Allah lah yang mengalahkan orang-orang kafir. Sak hebat-hebatnya wong Islam tetap lewat perantarane Gusti Allah. Ahzimhum,
ahzimhum mugi ngalahaken jenengan ing al-ahzab wangsurna. Kena dimane al-ahzab, kena dimanai al-adu nggih. Domire saged mriku. Wangsurna lan mugi paring pitulung jenengan ing kita alaihim ing atase al-ahzab utawa al-adu nggih. Ya Allah, wahai zat yang menurunkan Alkitab atau Al-Quran atau wahyu, dan engkau zat yang menggiring nggih, napa namine awan, dan engkau zat yang selalu mengalahkan musuh-musuhmu nggih. Ahzimhum nggih. Maka kalahkanlah musuh-musuh kita, musuh-musuh agama Islam. Kemudian wangsurna alaihim, dan berilah kita pertolongan dari serangan mereka. Maknane ngoten niku. Nggih. Sampai dikatakan apa? Dalam perang Badar nggih. Perang Badar. Niku niki sing crita Sina Abu Bakar nggih. Orang berkecamuk, paham nggih? Perang 313 lawan 1000 orang kafir. Gak imbang nggih, 3 kali lipat gak imbang, paham nggih? Makanya teng mriku napa? Kanjeng Nabi tibake napa? Mulai sebelum perang sampai tengah-tengah perang, Nabi niku sila sambil mengangkat tangannya sampai ridake niki ceblok. Ceblok nggih. Saking suwine ngangkat tangan, dipasang mbek Sina Abu Bakar, nggih. Ceblok maneh, pasang maneh, ceblok maneh, nggih. Beliau mengatakan ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Niku dibulan-bulani mawon, paham nggih. Makane tanggal 17 Ramadan nggih niku dianjurkan memperbanyak kalimat niku. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Makanya sampai datang 3000 malaikat yang membantu napa namine pasukan muslimin. Intinya nggih, dimanapun kita berada, dalam keadaan apa genting nggih, jangan sampai kita meninggalkan nyuwun tulung teng Gusti Allah. Kelase Kanjeng Nabi mawon ndonga sampai napa surbani ceblok ping bolak-balik, paham nggih? Apalagi kita kena masalah kok enggak ndonga ya wis nggih, mentelek sampean, mentelek nggih. Wis iki iso tak ada dhewe, jangan nggih, jangan. Maka selalu mintalah nggih nyuwun tolong teng Gusti Allah, maknane ihzimhum bangsurna alaihim. Paham nggih? Pun muttafaqun alaihi utawi hadal hadis iku muttafaq alaih nggih. Wabillahi lan kelawan Gusti Allah at-taufiq utawi nggih. Nggih, taufik ngoten mawon nggih. Kemudian babus sidqi nggih. Qala Allah azza wa jalla ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as-shadiqin wallahu a'lam. Bismillah. Alhamdulillah ya. Entek bab sabar nggih. Kemudian kita membahas tentang bab sidik, bab yang sungguh-sungguh. Nggih. Bab yang menerangkan tentang kesungguhan kita kepada Gusti Allah. Paham nggih? Makane guru kula nanti sering dawuh ngeten iki, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as-shadiqin nggih. Iku ayat yang menerangkan sampeyan kudu golek kanca wong sing shadiqin. Golek kanca wong sing serius dalam menyembah Gusti Allah nggih. Aja golek kanca sing gunggungan ketika ibadah karo Gusti Allah, jangan nggih. Carilah teman yang apa namanya ketika ibadah niku sungguh-sungguh. Kunu ma'as-shadiqin nggih. Lek iso sampeyan niku ma'as-shadiqin bersama orang-orang yang bersungguh-sungguh. Maknane ngoten. Paham nggih? Insyaallah kita bahas nggih pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah li sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anallahu yataghashsha bi rahmatihi wa jana ala Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya